tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean napa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindah ampun kelo Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar pae perawan rondo kanggo rapatek penting ning Semarang Mas tuku kelang apa anting-anting jasu melang ya ben rondo dijamin tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean napa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kelo Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing ripran rondo kanggo rapatek penting